Iya lah, salam ya, salam pambuka ya guys. Menune. Selamat guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki menu Menune hari ini ki simple, praktis guys. Garingan. Kena sambel lho, sambel iki nek gak sak cowek niki ora marem. Terus ana iwak asin, iki godhong telo sapah, godhong kates, godhong telo. Wis lengkap. Mantul lalapane timun, lawuhe dadar jagung, tahu bacem. Muluk ae ya, nek kena tak kandhani iki lho wis tak cawisi kobokan. Lho. Mantap, enak muluk, seger muluk. Ngono. Rumah samu ora suger nek muluk kuwi ya, guys. apa tok iso mbok. Sik dhisik ya tak melok mam, gaspol iki. Guys, monggo harapan harapan. Ciblok. Sendoke nganu ah, kayak ngaron mesisan, kayak nibak ngono lho. Wah, Pak Su nek mam kok putu, guys. Pokoke ngerti mau jejunan ngono kuwi wis, pokoke. Jare Pak Su mam ki nek gak nganggo sambel ki ora marem. Bismillahirrahmanirrahim. Daripada libur tandur ya guys, dhisik info karo kanca-kancane dhewe. Tapi sikilku cek eman-eman guys, kukune ape coplok. Tak nggo kleran sik sementara, pekerjaane sesuk-besuk nek kanggo isek enek. Sing penting jaga kesehatan. Nek awake dhewe gak piye-piye guys. Cuma gebrakan iki yo enek iki ning sikil. Kok nek gak kena keong yo cantengen. Iki bener kok gak cantengen tapi kukune kuwi Posisi ya guys. arep apa? Arep coplok guys. Kukune jempolan iki ndangak ini. Iso muluk. Segane murah. Walah, gak iso muluk. Nah, aku seneng muluk ya. Monggo sarapan. Pokoknya nikmat mana yang kau dustakan ya guys. Mam karo ngene wis. Pol nikmat. Makan goro-goro Mbak Bakule kuwi gak mangkat. Dhisik iki terus bingung masak apa? Enek ning kulkas cuma tahu karo jagung. Terus tak gawe bakwan. Ki mau terus kita goreng. Sing iku untuk kuramban ndek ini kae guys. Enek godhong telo sapah, enek godhong kates. Untuk kuramban ndek ini dadi ya wis karek nggodho ki meneh. Simple. Lawai terus iwak asin lah. Gathuk kok wis. Mbok gathuk ya digathuk-gathukno dhewe ya guys. Eneke yo ngene. Sing penting sehat. Jare Pak Suki mambuk karo sego karo kerupuk, sego karo sambel iki nek awake sehat yo nikmat ae guys. Bismillahirrahmanirrahim. Awak sehat raduan mangan iki ya. Susah. Nah iya. Oh. Awake ra sehat raduan mangan susah. Yang penting kuncine hidup ya guys. Happy, pikirane digawe seneng, kayak happy. Awake diparingi sehat. Meskipun duit ini dadak golek-golek nek awake sehat kan yo iso krembyah. Dadi yo golek rezeki yo gampang ya guys. Penting awake kayak sehat. Kuwi ora tau muluk. Aku mangan gak muluk mas aku kok. Ora marem. Kita tanpa sempretan. Iya. Apa? Enggak kosong. Ya ora. Nanti sak urip-uripe dhewe kok godhong kates kok kepulan. Dan ya empuk. Anyar paling enak. Ulen ngono maksudnya empuk iki. Gak empuk dibobok ngono kae. Aku yang jadi apa?
Kong sarapan. Kilo kong kene kong mbek sambel kong. Mbek balur, mbek timun. Aku gak nyayur rek. Apa yang bawon? Pak Su nek mangan ya Allah, gede. Kon muluk kok gak iso. Tembune aku. Engko sampai imbo ping 3 ngene yo enek Pak Su kadang nek menune cocok yo ngono iki, guys. Menune iki apa yo gadeg aja nih yo ora atik menu mewah ngono ki ora, simpel. Tapi marai ngentekno sego. Masakno sego neh nggo gampang. Tak imbo ya, Kong. Ya ambek sambel, ambek dong telo, sapah, dong kates. Tilek mburi omah, guys. Loh, Pak Su matur ning ngono ya? Iya kuwi apa ketok oke? Dong gandeng omah ki cara sawahku dhewe ngono ya. Lah ya. Wis garap sawahe wong-wong lah ya, guys. Sing penting parine lemu. Mantekmu ya kok ndak, Dok? Entekmu kok kene? Walah, lomboke Mbah Dok ki woe walah menyala guys sampai dua bunga-bunga kok ngene iki lho. Mbah Dok bakar-bakar sampah. Nusul Pak Su. Walah niki cara sawah dhewe ngono iduk omah mandes aja, Mas. Cara sawahe dhewe edak omah. Nah, guys, tandure sak kotak dikeleri iki apik-apik hasilnya. Ketok merajin. Ki sumur piro, Mas? 13 dino. 13 dino wis ketok riuk-riuk ya, guys. Aman kok. Apa iki tikus keong muga-muga kene iki ora nek omong ngono lho. Nggonku sing sawahku dhewe sing mbong anyar kono ya Allah. Pari sapike kaya ngono bengi iso dibal-bal tikus ngene guys. Padahal ya wis dikeki obat leng-lenge diobati kok yo jek enek ae. Desih iki kudu melok jegur ae. Tapi eman-eman kukuku. Kukune rong sembuh total. Cek koyo ngene lho, mangap kok ngene iki. Maneman, nek klebon ndut neh. Iki sak kodhok sampai teko kono. Terus karo sebelah sing kono kae guys, sak kedhok. Tinggal rong kedhok iki sampean wis. Muga-muga sampai panen ki slamet, gabah entuk akeh. Dhisik tak muter guys, tak muter kok sebelah nih. Ki omahe Mbak Pur, kan tunggal wates karo omahe Mbak Pur. Ki dalane. Metu kena ya, Mas? Nyolot kene kena iki. Gak iso. Metu lor e. Mbet kene. Wis tak metu kene, guys. Tuh sebelah sing gini. Sa ikut mama apa ora? Gak usah ya. Apa ikut Pak D? Gak usah. Dalane elik. Iki nek bangun ki mbah sok apa niki gorong-gorong iki kate kok. Sampai. Loh, kuwi kakak di apa piane? Apa nih inti dek? Wes mbayani tenan. Apa? Apa ta? Oh alah. Sah aku iki mek apa sah?
Alah, ya. Awas, elon-elon. Iya. Dalane koyo ngene kok yo melok ae. Pak Tindi, Bu. Piye nek nyeluk rek Bu ki piye? Mama, Mama, Pak Tindi. Pak Dendi, Mama. Tindi. Kae lho, Pak De ning kono sombok goleki. Dingeti dalane sik. Ayo. Awas dindekno. Tak wani. Ayo. Wis toh ayo kok lah lu. Mama, ayo. Ayo, elon-elon. Loh, walah Yongju bareng teko di apaan? Heh, bareng Yong Lam oh? Angge dek sore dhisik Yong Lam berarti. Walah, wong telu teko kabeh. Lah jereke ditelepon Yonglis gak ngono. Nek Yonglis cepet yo pesawat nek. Iki lho anu tandur. Nggone Mbah Samiran ki tak walek aku. Timbangane ora diwalek ki tak tanduri aku ndek iki. Keblowok. Mak, kono ana iwak. Iya, iwake wis akeh tapi alah ndara ceblong apa-apa kuwi le. Lah wis kadung teko kene, ayo semote akeh. Ayo tarine. Ayo nang rono to. Mama, gendong. Lho, iya mlaku rene gek nek semote wis. Lah kok ngamplok mama iki lho lah apa wis ayo mlayu. Mama, gendong. Oh, bocah. Dikeroyak semut londo nang moh ngene iki lho seper apa ora. Oh, alah HP nemoni Yongju rono kadung teko kene. Piye sah? Iki anu guys, Yongju, Yong Lam, Yonglis. Dadi karo desa iki sepupu wong Mbah Yem ki meriang, anak-anake sing do ning Jambi, do ning Palembang, do ning ndi ki Kalimantan do teko kabeh. Lho sing kene lah ya wis apik iki lho guys, lho. Wis ijo berdiabuk pisan. Ayo rene. Kene wis kena semute. Ayo. Sing ngakon sapa sa? Melok iki lah apa ngono lho. Wong tare nggon semut iki kok. Seneng melok mamak ning kene kok ra. Wis ta ayo. Iya, Mak. Iya keyong yo piyong ben. Keyong yo akeh le. Mama, nek kolok-kolok. Keyong akeh keyong. Lho kuwi serandale Pak De ning kono lho. Pak De celuk ah. Pak De iki lho serandalem. Ngomongi wong itu. Pak De. Empat. Ya, Awas wis ning kono ae. Nek semute apa ora dilihat ngisor. Semute enek apa ora? Gak enak dikukuri sing bekas dicokot kuwi dikukuri. Kukuri. minggu tak kulit. Kukuri nggo cekel. Dikukuri nggo cekel ngono. Ibu kape kono. Wis toh, awas. Ki lho bauku ya cokot semut lho, Sa. Baune mamak cokot semut. Wis toh ning kono ae kok rono rene. Kalau Pak De lho, pengen tak iwangi ya Sa, piye niki? Kakek sakit cek pentang ning pojokan kene mamak tak rono-rono. Mama, Wis gak usah ikut mamak wis ning kene ae kowe. Banyune yo aring. aku tak. Rek kaya enek lumut-lumute ngono ya Mas banyune ya. Ngono kuwi jere diguwaki wiyah grosok kuwi ya Mas kudune. Sa, keong klumpuk idai. Nggih. Lho kuwi enek yuyu barang Sa. Iki yuyu. Iki lho, yuyune mati. Yo lagi keong mbok idai lho semut londone akeh lho. Mbok idai iki semut londo. Ngeti ngisor mi semut londo tok. Nggih. Lho, Yang endi? iki keong. Iki kuyonge ta? Yuyu kuwi. Kalau Pak De omongi enek yuyu Pak De.
Malah tuh. Malah tuh. Heh. Ya celuk dipanggil. Loh, itu apa, Mak? Endi? Kok Apa? apa? Omah apa? Gorong-gorong. Dalan banyu. Kuwi dalan banyu sang. Loh. Kodhok kuwi suarane kodhok. Iki gak sah mundur-mundur ngurim ki banyu. Semut. Awas, awas, awas. Engko pola makai ora jegur kono. Kuwi ndra suket kawak Bapak ndak suket anyar Nah iya. Pak D sakit. Pak D. Sikile Pak D sakit. Ayo omong ya. De serandalem ning kene lho De ngono. Omongin ta. Ora mbok omongi Pak D kok. Loh. Wis ning kene ae kok. Anjuk kene Pak D. Ana ning sumur iso. Kalau ijo. Ijo iki lho Mas, kanu tanganem ijo isik kuwi. Lho, digendong kok iso malah moh-moh ben kejegur. Kok. Ki manggone lek waris angke diabuk. Tandure ke dhisik endi Mas mbek ngene dhewe? Dhisik wae dhewe ya Bapak. Nggone lek waris tandure dhisik endi mbek dhewe? Dhisik wae dhewe ya gang pirang dino kae. Iki guys telung kedok iki, terus kene, terus sebelah kono kae. Tak borong 750. Dalem. Ayo. Manuk. Oh, tit manuk. Masa takut? Wong dekere dhuwur kok. Nah, nggih berarti abuk guys. Mang sing ngerti lek waris dhewe apa sapa Kok rosik galengane. Kon njuk Pak De nduk. Kakek njuk Pak De. Lah ya semut londo itu kon njuk Pak De kae lho. Kok terus digendong. Merono. Nang kakek nang njuk, kakeke kon njuki. Lho, lha kok rusuh ngeti aku tungkak mireng kabeh. Kelan Pak. Urip-uripane apik ya Mas nek waris iki ya. Langsung ijo Mas aku. Nggone Mbak Surati iki nek tuwandur embol-embol wis embuh. Ngene Mbah Doto kuwi tunggale winang ngene dhewe ya apik langsung. Mbah Doto wae. Ngene Mbah Ban malah wis ndisiki ya wis. Wis kapan. Kae cek poso kae Mbah Ban. Piye? Ayo. Piye? Semut londone sapa? Semut londo ayo. Gendong, Dek. Gambar dirusoi lah. Ora nganu gak dikeler ketok iki wong ora nek dalane kok. Lah ndi ndak ketara kaya tandur nggonku ki nek dalane ngene nyenteng apik ngono. Kuwi tak parani iki gak enek iki. Ndek iki. Lho dijuki Pak Dene, kok digendong.
Enggak cokot semut londo. Suasana sore hari. Cuacane iki cerah, guys. Adem. Emang gerimis loh, tapi kok gak sido. Gak sido udan, dek sore ya gak sido udan. Waalaikumsalam, talam. Kunciram kok awet men. Sing mbok ijuki apa ya kentol kok. Ujug utuh dijuki. Ora dikosoki disiram tok kok. Apa yang mbok golekno? Apa, Mak? Pel tikus. Tikus. Pel tikus yo obat tikus. Tikus. Iya. Hei, ngono ki lah apa? Kok ndelik ning ngisor kono ki lah apa? Mek apa ngono ki, Dik? Kulkas rek mbok rangkul ngono ki mbok genjong. Esa? Ya apa genjong kulkas? Dek ndelik ning kene ki lah apa ya, Kak? Mek apa? Golek iya apa, Nduk? Anak pulang. Ayo tak antar pulang ayo. Mama. Emang di anu kakak. Diseneni kakak terus pure. Nggih. Diseneni kakak terus pure. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Iki ya jon kene. Dia pulang, nggak sopan itu ya. Ayo, mantuk sik ya. Pulang sik ya. Mau. Ya wis. Setrum dek nanti kuse. Wis gak apa-apa. Gak mau. Enggak mau pipis. Lho. Cewek-cewek do mukbang sego goreng. Mana tumbas nanti? 1 2 3. Seperti biasa. Seperti biasa. Gak seperti luar biasa. Engkau kok mangan kok ambek apa sambel kok emoh. Nek sore iki mang Dinda bar tumbas. Apa dek iki mang? Dimsum, saiki sego goreng lho, ora menyala ususe kok ki. Ora menyala telake lho ya nah. Menyala ususe iki. Minumane wis sirup jeruk. Iki mang kok ngene nggon mo? Nggonku kan niki sari. Prambos, lho kok enek jeruk. Lah aku gak mbok kae Dek. Oh lah ya. Nyahaya wong ning warung. Enggak balik mas. Gak balik. Enggak balik Masa? enggak mangan mas. Terus bermain paling. Cek tak telpone. Tak telpone kok rak giagenane kok sego goreng. Kowe kole mohna. Antri ya Dinek, Dek suwi men. Banget. Nah yo. Ayah tak telepone sih. Aja dicolno. Dipangku sing apik ya, Dek. Awake panus. Kene kon nutu pitik nih, guys. Lah mbok tengah wengi apa? Lho ya piye pijeke? Kon nutu pitik iki walah nyakis. Cekel sayang, kok nek ntelek sayang, teh cekel nah. Kaki Nduk, kakinya cekel. Lho, lah piye sing ngakon ngeculno sapa, Mang? Jarine awake panas kok mbok culno. Nang kaki aduk, ngono. Ndang cek ah, lah. Nakal. Awake jare panus yo. Lah yo.
Aja lah tumbas es ah. Mbok tumbasno es ndek iki. Dik, tumbas es. Ya. Aja ngono nah nek mati. Dipreksakno nggih engko nggih. Heeh. Dipreksakno nggih. Awake panus. Aku gak tumis. Heh? Aku gak kene. Engko diombeni obat, wis diombeni obat purung. Wes. Ndak apaan? Ini. Bar ndek iki. Oh, alah, aja lah ngemimi es saya. Omongi. Aja mimi es ae ya, awake panus ngono. Tangi turu wis, Mak. Mak, pitike awake manus, Mak. Loh. Iki urung mangan. Lah ya urung mangan ya diculno sayang, ngesakno mboke golek iki lho. Enak ae buah iki. Oh, alah ndek bengi jam 10, guys. Anggek balik kok kene. Karepe iki ape turu kene tapi eling mie. Mantuk. Teladung mboke. Kandhani ya angel.